kayak neng ini Gus Novel gitu. Nungguin Gus Novel. Dan. Siap foto. Lagi foto-foto ya, Gus Novel ini. Hancur. Gus Novel ramah kota nih, tau gak? Rusak nanti. Ini yang kemarin lari cari. Nah ini Pak Ucat sudah datang nih. Dengan wajah sumringah. Dengan wajah sumringah. Ini bojoku jadi ini pengen. Belum. Terus kecilnya lagi main-main di VIP. Ayo, Mbak Ipa. Lucu nih. Kalau pakai prism kan ison video sing iso nyimpen dulu lho, memorinya mana isi po enggak. Nah iso kan potong iki enggak nih. Sini enggak wani. Iki enggak apa-apa. Yo karep mesti disimpen ngono ya. Heeh. Enggak tangga iki berarti ya. Iki lare pemate ini di disimpen ngono apa nyimpen otomatis? Nyimpen otomatis. Dan sih orang yang dia. Mosok. Nah, lu Mas David lancar lho. Wong e menangis nang nggih sor jeding. Iki mang. Lancar. Lah iki aplikasi kuwi. Heeh. Nangis nang sor jeding mung kembi-kembi ngono. Dan alhamdulillah hari ini mencapai 1 juta subscriber. Ucap dadir Pak Siap. Asli. Kamu lho sing nekane kalau bolo-bolo. Akhirnya bar kowe ya alhamdulillah masuk bar tak salib yo ora apa-apa. Ora masalah. Rezeki itu ada yang ngatur. Bulancaan ana nek golek mamak ning kono lho. Bulancaan kono yo mangan-mangan. Lah yo iki lho. Lah iki nyapa wis. Pokoke anu tok. Absen. Orang keselawat. Anu sepanjang maksudnya nek wong short sing Pak Bos. Oh iya. Nah kuwi. Dadi ne male mumet ya. Ha ya aja sampe mumet lho pokoke. Ya padha karo iki, Mang. Ya aplikasi. Kagak nggo power bank iki. Lah jire piye? Wong lek iya ngono kuwi lek saking mumet e. Power bank dicekok kok wis ning tangan ngono lho.